Gong arep jengklik kesangkut. Kok dadak kesangkut. Kurang trampil aprei 5 dina. Ayo. Keprigel aku suda iki. Waduh. Arep ngopo kowe maju? Arep mangsuli sinuwun Darawati. Bagong iki perkaraku. Iki ya perkaraku kowe bapak kowe. Kowe wong tuaku Pak. Rumangsane nyepelekke karo Semar. Semar ki bangun kayangan ora mung pisan iki. Semar ki bangun kayangan wis bola-bali. Biyen jaman Semar isih ngrekoso, ta Pak. Panen dele. Bali panen dele tukokke cagak siji, nggo panggo bangun masjid kono, masjid kene, masjid kene. Sapa sing ora kepul tangan Budiro Semar? Ha ta Mir? Mbok Pak ngono, Mir wae. Ya. Aku mung arep bangun kayangane kok ana pepalange, rumangsaku kok dumeh dikongkon Bathara Guru kok arepe terus menangan dhewe. Bagong kowe arep ngopo? Lho, arep nesu. Nesu karo sapa? Lho. Karo kowe. Kowe gelem ora tak nesu? Dongeng kono ngumusu rasa ini narasaya karaos. Mulat salira hang rasa wani, nuruhing diri, rasa rumangsa ngrumangsani. Lir jalma nilokaca. Jar wewes senakut cak carita beje wis gemelar jroning pakliran. Yaiku sejati namriksani pagelaran Ringgit Purwa. Surya Candra Darum Yang Kartika pinurup Kodrating Kawasa Sahalira Trihangi Dri Bawana Purwa teking duk sina gilir gemanti temanda dipetanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tetukulan kang kartu mangkar kaya sirambun kaya jawabating krembya dadi padhanging kutu-kutu walang atoga bulan wana yang bulan toya dadi beran antan pawicalan padhang trawangas nari sang Hyang Rawi ing ngarsa merbawani jagat mungging jagat pitan duk mungup-mungup mungging hangrane buker abang rengangah lamun kaeksi yayahan dilato bumi saya dangu sumono sang Hyang Arka katon sumebelak lan kiring abang esmu jenar kaperbawan lari sang Hyang Basanta tanem duka katon ijo royo-royo hamangku gunung ingkang biru moyo-moyo pucuking gunung ki nemelan gendanu kasireng Prabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung Makuta Mega tan watawis dangusul ing kawula dasi dene warsa ngupaya buga garap Tegal sawahi anglur seluruh tanah pedhote sinambi sesendonan sesindenan mikul garulukune hanggiring raja kayane sawane ana pirembagan Samarwangi Sang Hyang saya dangu saya inggil katon senar jagat pus katon melok drenginge blapapat lor kidul wetan kulon senar jagat kang samurbit biyada rebut tejo rebut kekuwung parandene datan ana ing madani kekuwunging padukuhan ing Karang Kadempel ya ing Klampi Sireng winastan padukuhan Karang Kadempel karana ing mriku bumi subur ingkang saged nuwuhaken tanem tuwuh woh-wohan polo kesimpar, polo kependem, polo gumantung. Dadul jararjaning praja wit saking wulu tuning bumi ing sak kalangkung kathah. Pramila sinebut Klampi Sireng, awit telenging padukuhan wonten wit klampi sing ngulusipun cemeng. Nadyan namung sak padukuhan wonten wujuding wisma dapur limasan ingkang wis keladuk sepuh. Gebya gedhek linabur gamping, cendhela cendak nanging cekli. Sangajenging wisma katingalku malebet sang Dewarna abrit pethak gendera pusaka bangsa Ngamarta. Lah sinten to wau ingkang katemben lenggah cinandra tanah sanes amung tetungguling padukan Karang Kadempel ya pamonging para Pandhawa inggih panakawaning Madukara nama Kyai Lurah Semar Nayantaka Badranaya Saron Sari Budha Manangunung Juludyah Punta Prasanta wong boga sampir ya bojo kadi inggih Sang Kyai Ismaya Semar tegese datan kasamaran saking kahananing kegumelar miwah ingkang dereng gumelar Nayantaka Naya ulat Antaka tegese pati yen menuju peteng atine ulate Lurah Semar kaya wong mati Badranaya Badra rembulan Naya ulat yen menuju karenan penggalihe ulate Lurah Semar yayah wulan dadari Saron Sari sak paripolahe tansah
nang semake ora saru malah sari duda manang unung wujude Kyai Nayantaka sarwa ngewuhake yen diarani lanang mongko kopek yen wadon kok rerawisan juru diapunta prasanta tegese pamunging satru ingkang nganggayu kautaman janggan semara santo tegese dadi guruning wong kang gegulang olah tapa brata sabar drana lila lan legawa wong buka sampir tegese jalma kang wis kalis saking panggoda pangrencana datanke nggodene kanikmataning donya anane amung sarwa merdika lair prusing batin puja gati tegese dadi juru pelados ingkang setya tuhu ing sesanggeman Ismaya minangka pepenget dumadining si Ismaya saking esmuning cahya weninging gesang Kilora Semar nindakaken darmaning pamongawit dasar wibawa sentosa lan wicaksana wibawa lirsa barang tumindak dasar jujur lan mikolahake sahriratri kang denajab amung mulyaning bangsa luhuring praja santosa lire tansah teguh ing penggali datan mangro tinggal adhedhasar kandeling kapitayan mring panguwasaning Gusti Ngakarya jagat wicaksana lire pana ing paningal limpating kawruh ngegungake pangaksama adhedhasar adilan bebener prasaja lire samitya-tyasing matuh sak paripolaya mung mapan sak madya witing klopo amung sak glugune datan kinarya karya ora nate anggunggung diri tansah mulat glagating swasana kang linaras kelawan kiblating cipta sengseming rasa gregeting karsa lan babaring karya Risa Jusanon Kilonan Nayantaka nedheng lenggah madaning pendaping padukuhan sinebo sanggaring para kawula sapadukuhan amber blabar yaya samudra datan tepi Dadukura kapaning kali Kelurahan Semar Dewi mulat rawipun sangya para putra Pandhawa ingkang sampun kepareng lenggah madaning pendaping padukuhan menika tawarnane atmajaning satru ing Jodipati satru ing Randha Gumbala Bambang Antasena semamuna ingkang ngraka satru ing Pringgondani Raden Gatotkaca datan kantun ingkang ngraka satru ing Jangkar Putri Raden Hanantarja ya Sang Naga Bagindo ing wingking andhir blabar sangganing para kawula sapadukuhan jejel riyel rapet pepet pipit prasasat atau pandengkul datan Kosala labet kathah para sebo sanjawining padukuhan jinajaran umbul-umbul iki terhangen danu gendera rontek kacena blisang Kilurah Semar nedheng awontenaken pepanggihan mring sangganing para kawula sapadukuhan datan kantun pasebaning putra tetiga Kilurah Nala Garing Petruk sumamana Kilurah Bagong Parandring mangke katingal tidhem jinemadyaning padukuhan ing Karang Kadempel nadyan gegodhongan tanging ngubah samirana datana mampah kapal somong swaraning abdi pradonga iwa pangling waranggana munyang ngrangin akarya asri seneng madaning padukuhan ing Karang Kadempel nalika semanten dupe mulat rawipun sangganing para bendara dadi gurawaning kalih Kilurah Semar Badranaya wilayah cipta sigra ngrukmeng daya arsa medhar pangandikan dadi mangkono jeneng pangandika Kilurah Semar Badranaya ingkang dereng kababaring lisan
Titi tundra kagating aran Trisundi winayang jati Kapat mongko kalimo candala Kilar kilaran ning tengah latar Sritinon ning pasewakan busana maneka warna Puspiteng Udana Miang Pancrah Sarwa Rukma Manik Narawata Prabanya kang merat kenyaring teca leliwaran lir ki
sasiring radit wimbo kekondomre ingin katiuping maruto mando saparan mangambar ongas blegegekugek sadulita mel ora kanthi kanyono-nyono lah kok kaya kejugrukan wukir sari kelepaning samudra madu ing atasipun namung sak pedukuhan kemawon derajat kula menika namung batur kula menika namung Panakawan kula menika namung kawula. Lah kok kerawuhan lancur-lancur Pandhawa. Ndara-ndara kula. Ndara Antasena. Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja. Nuwun sewu Den. Sami wilujeng rawuhipun. Gus Ndara Antasena. Pangestune kakene Semar slamet aku. Ora nemu alanan Swijapa. Aku ngaturke bektiku katur ya kek. Ampun ngowawayadan. Kula niki ming batur, kula niku baturing Kang Rama. Kula niku Panakawaning Pandhawa kok sampeyan ngaturke bekti kalih kula. Nek nganti dipun mirengaken para kawula sak padukuhan Karang Kadempel mangke ndak dikira Semar menika wong kemewat. Semar niku ndak dikira wong sing sombong umuk kalih kawula kula. Kek Ndara Antasena pripun? Najan kakekne Semar ora nampa sembahku, ning aku tetep ngaturake sembah marang kakekne Semar. Mergo saka penyawange Antasena lenggahing kakekne Semar ana ing pedukuhan Karang Kadempel iki ora mantra-mantra wujuding Panakawan. Nanging gak sawang kaya pangejawantaing Sang Hyang Bathara Ismaya ingkang nyalira marang kakekne Semar Badranaya. Mula aku wani ngaturke sembah lan aku percaya kakekne Semar nampa sembahku ora bakal ana walang sangere. Pun. Ampun kebangetan sampeyan ling ngendika kaya ngoten mengki nek dirungokke anak-anak kula ndak dosaya gembelo sirahe. Kula tampi dawah sami-sami den dipun sekecaken anggenipun lenggah. Kaya wis ora kurang prayoga mraptaku kek ana ing pedukuhan Karang Kadempel. Ndara Gatotkaca wilujeng. Pangestune Siwa Semar slamet tekaku. Aku ngaturake basa aku katura Siwana Yantaka. Nggih, kula tampi dawah sami-sami. Dipun sekecaken lenggahipun nggih Den. Yo, Siwa Semar kaya wis ora kurang prayoga. Ndara Antarja wilujeng. Pangestune Siwana Yantaka slamet tekaku. Aku ngaturke sembahku katur marang ngersaning Siwana Yantaka. Kula tampi dawah sami-sami. Dipun sekecaken lenggahipun nggih Den. Yo. Siwana Yantaka kaya wis ora kurang prayoga mraptaku ana ing Karang Kadempel. Nuwun sewu.
gandeng nggih swasana wonten ing dusun sarwa sarwi sami kiranging samukawisipun kula nyuwun pangapunten ingkang mesthenipun ndara-ndara kula menika mboten pantes lenggah wonten ing pedukuhan kula. Ning gandeng niki kula mboten ngarepake rawuh sampeyan ping sampeyan sing padha rawuh enten padukuhan mula nggih sak wontenipun Deden kaya wis kepenak nggonku prapta ning padukuhan Karang Kadempel kene kae. Wis ora kurang apa wae, malah rasaku saya luwih kepenak sarta jenak nggonku mapan ana ing Pandhawa padukuhan Karang Kadempel. Papan lengganing ki Semar Badranaya. Nggih, matur nuwun, matur nuwun. Nala Gareng Petruk Bagong ngaturna sembah karo bendaramu ingkang katemben rawuh iki tole aja nganti ngilangke tata krama. Ngestakaken dawuh, Pak. Ndara Antasena kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya, tak tampa reng. Pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Ndara Gatotkaca kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya, nala garing tak tampa. Pangestuku tampanana. Nah niki sanget anggen kawula dadosaken jimat paripe. Ndara Antarja kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya nala garing tak tampa. Pangestuku tampanana ya nala garing. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan dipun sekecaken anggenipun sami lenggah wonten ing pendhapinipun Bapak Semar Badranaya. Ya wis ora kurang kepenak praptaku ning pendhapaning bapakmu iki, Reng. Bekti kula kunjuk, Dun. Ndara Antasena. Petruk tak tampa pangestuku tampanana. Ndara Gatotkaca bekti kula kunjuk. Ya Petruk tak tampa pangestuku tampanana. Ndara Antarja bekti kula kunjuk. Ya Petruk tak tampa pangestuku tampanana. Niki dipun sekecaken lenggahipun nggih, Den. Ya terus wis ora kurang prayoga praptaku ning Karang Kadempel kene. Ndara Antasena kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya Gong tak tampa pangestuku tampanana. Kula cancang bocah wene kesuwen, Gong. Kesuwen wis langsung terus wae ngono. Omonganmu ki kula cancang bocah wene dumaweng wijang rumeketing Werdaya Sewu aku dawa banget. Kula tampi Jawa sami-sami nggih, Den. Ya. Ndara Gatotkaca, ya Bagong kula tampi kosike. Aja kesusu ngenteni kono. Engko kesuwen ora. Ya Bagong pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe. Ndara Antarja bekti kula kan kunjuk. Ya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripun dipun sekecaken lenggah ora cetha njokan. Ya Gong wis ora kurang kepenak praptaku. Matur sembah suwun. Nuwun sewu. Enten apa niki kok kaya janur gunung kadingaren sami rawuh enten Karang Kadempel. Napa pancen diutus bendara kula Pandhawa, napa pancen saka kersane ndara-ndara kula lancur-lancur Pandhawa. Upami rawuh sampeyan menika badhe paring pidana dhateng Semar, keluputan napa sing pun kula lakoni? Ning nek ajeng paring ganjaran, lelabuhan apa sing pun kula tindake? Kula tak nyadong dawuh. Nyadong dawuh pengendhanipun Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja. Iki ngene kae. Praptaku ning Karang Kadempel iki ora diutus dening kepunden Pandhawa nanging pancen saka karepku lan karepe Kakang Gatotkaca apa dene Kakang Antarja. Wigatosipun kabar sing tak tampa kakek bakal duwe gawe. Sing kandha sinten? Kula ora ndek gawe napa-napa, Kek. Nek pancen kakek Semar kuwi duwe gawe, anak-anak Pandhawa ora bakal wisuh lumuh ngentasi perkara. Tegese ora bakal meneng wae. Ning mesti kudu cawe-cawe. Mergo aku ngrumangsani lelabuhane kakek Semar kelawan pepundhenku Pandhawa kuwi wis gedhe mudune marang para putra Pandhawa. Nek nganti kakekne Semar duwe gawe, kok anak-anak Pandhawa iki padha meneng wae, terus menyang endi rasa matur nuwuning para putra-putra Pandhawa marang kakekne Semar. Terus menyang endi rasa tepa seliraning putra-putra Pandhawa marang kakekne Semar. Kakang Gatotkaca kuwi tau-tate nampa pangudangmu, tau-tate mbok mong. Aku ya tau-tate mbok mong. Kakang Antarja ya tau-tate dimong dening kakek Semar lan sak anak-anakmu kabeh, Gareng Petruk lan Bagong. Nek nganti kakekne Semar duwe gawe kok aku karo Kakang Gatotkaca, Kakang Antarja ora cawe-cawe
Duh nyono cerak nyono padha mestani yen anak-anak Pandhawa kuwi suwijining nom-noman sing ora ngerti males kabecikan kelawan wong tuwa luwih-luwih marang kakekne Semar Badranaya. Hanjrah ingkang beswitarum kasilring samirana mrih Sekar kadung ko ngas kandanyo maweh raras retnaning driya gegek sadulita. Ati kula kok malah keloro-loro lho, Den. Mboten nyono babar pisan. Kula upamake donya niki wis kebak wong jahat. Donya niki wis kewowoken karo wong sing tumindak dosa. Donya niki wis kebegan wong angkara murka ning jebul Gusti niku masih ngutus dhateng titahipun supaya ambek budi, ambek sing becik kaya putra-putra Pandhawa sampeyan-sampeyan niku. Nek nom-noman ngamarta niku kabeh pambegane kaya sampeyan, daeba jagat niki le tentrem, daeba jagat niki le ayem. Ngerti karo wong tuwa, ngerti karo Semar. Monggo Semar niku mung nindakake darmaning wajib. Nggih menika momong dhateng para Pandhawa, momong dhateng turasing para Pandhawa. Kula ora milik diwales kabecikan kula mboten. Kula ora kepengin dititeni kebecikan kula ora. Merga tumrap kula nadyan kula males utawa tumindak sing apik, nek ming dititeni karo sak pepadaning titah mawon mboten enten apa-apane. Ning kula tumindak apik niku supaya dititeni karo sing gawe urip, supaya sesuk ngentreng-ngentrengi kalih laku kula benjang. Ning nyatane jebule enten titah sing niteni karo kabecikane Semar. Kula kelara-lara. Rasane ajeng nangis. Ning nek kula niki nangis apa ya wangun wong kula niku wis tuwek. Lah kok dadi sampeyan sing kula omong ora mesti saben dina pisan kula ulatake urip sampeyan kok niteni karo labuhane Semar. Sing bendina kula ulatke, sing bendina kula omong wedhus-wedhus niki blas ora ana sing ngabekti karo wong tuane. Kula matur nuwun nggih, Den. Ora ana tandha matur nuwun ing para putra Pandhawa marang kakekne Semar kejaba mung males kabecianing kakekne Semar. Mula kek daturi paring dawuh. Kakek kuwi janjane arep duwe gawe apa? Kula niki nembe rasanan kemawon sampeyan pun prisa. Nyata nek sampeyan iku nom-noman sing lantip panggraitane, mboten kok mengasah landheping lair tok, ning landheping batin nggih mangasah. Wekasan pono dhateng samukawis sing badhe lumampah. Nggih kaya ngeten iki lho, nom-noman sing kula karepe kaya ngeten iki. Ora mung nguja karo hardaning lair. Wekasan batine ketul, mula ora awas dhateng swasana menapa kemawon menika mboten awas. Ning dikulinake nglincipi dhateng lair lan uga
damelan deping batin menika tumrap kula wigati. Yo. Kula niku janjane lagi rasanan kepengin bangun kayangan. Kepengin bangun kayangan kersaning kakene Semar piye? Kersane Siwana Yantaka piye? Yo, kersane Siwana Yantaka piye? Mangke riyen. Kayangan niku papan nggon sing apik, papan nggon sing kepenak. Teng kayangan mriku mboten wonten rasa memungsuhan, ora ana wong regejegan, ora ana wong padha plirik-plirikan, padha sikut-sikutan. Teng kayangan mriku niku wontene mung kepenak, ayem, tentrem, rukun, samukawisipun nikmat lan mupangat ingkang dipun raosaken. Mula kula kepengin bangun kayangan wonten negari Ngamarta menika, gesangipun para kawula menika ya ayem, tentrem, rukun, boten wonten raos suk-sukan antawisipun setunggalan-setunggalipun. Kabeh padha tunggal cipta rasa karsa lan karyane, tetunggalan hangangkat karyaning praja. Dadi kawula sing apik, dadi kawula sing becik, anut denang dhateng pernataning hukum negara Ngamarta. Nek kaya ngoten niku iso kelakon, Ngamarta niku dadi negara sing ayem, ora ana rasa memungsuhan, nadyan beda-beda panembah, beda-beda werna kulit, beda-beda tata basa, ning tetep ruket manunggal satunggal, dados setunggal nyawiji inggih menika dados kawula negari Ngamarta. Ngono kae. Nggih. Mula kula ajeng bangun papan pasinaon, papan panembah. Papan-papan sing apik, papan-papan sing becik. Nek iso kula ajeng ngilangke papan-papan sing kebak maksiat. Niku ajeng kula singkirke supaya titah utawa menungsa sak negara Ngamarta menika samya manembah dhateng panguwasaning Dat kang murweng Dat. Papan-papan ngibadah ajeng kula okehi enten negara Ngamarta. Supaya padha eling karo Gustine, supaya padha eling marang panembahe. Mula dina iki pancen ajeng kula niat ki kula kepiyake ajeng bangun kayangan. Yen pancen kersaning kakek kaya mengkono, aku manut. Aku mbok dawuhi apa-apa aku nderek. Yen pancen kersaning Siwana Yantaka kaya ngono, aku bakal bantu lahir batin. Aku uga bakal bantu lahir batin. Siwana Yantaka ndak aturi paring dawuh, mbutuhke probiya pira. Mengko saka jakar bumi kang bakal nyukupi. Mengko saka pringgondane kang bakal nyukupi probiyane. Mengko saka ngrandu gumbule kang bakal nyukupi prabiyane. Kakek Semar ora usah kuwatir. Matur nuwun, matur nuwun. Gila. Wong ki nek lelabuhane akeh wong bantu, akeh wong seneng. Lho, Tru, conto bapak kuwi. Wong ki nek lelabuhane kaya bapak kuwi, oh, akeh wong tresna, akeh wong seneng. Gila gong contonen gah. Kowe kok mesti mbedani dhewe ngono lho. Ngene lho. Ha piye? Bapak iki anak-anak. Kuwi supaya anake duwe cita-cita. Oh iya. Nah, aku mau nek cita-citaku padha karo bapak. Mau aku kudu duwe cita-cita dhewe. Bapak bangun kayangan aku suatu saat nek wis tuwa, nek wis kaya bapak mati, Gus. Gareng mati kowe mati aku mbangun dhewe. Nang ora arep tiru-tiru bapak, wong ki duwe cita-cita dhewe-dhewe kok. Aja tok rungokke Bagong, wis ben. Pancen bocah iki nek karo aku ora cocok. Aku ki upama ora gebacut mau dadi anake Semar to. Lah ngopo? Wis rekoso. Jare nek do ngandhake Semar ki sanggiwange semaya, dewa ngejawantah. Mbok anake iki dikai sugih kabeh. Ket biyen kok mengkere. Males aku. Bapak arep bangun kayangan, dibantu karo putra-putra Pandhawa. Ah genang gleleng bapak. Bangun kayangan maune ra ndek apa-apa, saiki putra-putra Pandhawa do mbantu ya. Jelas wah, bakale kelakon penjangkane. Neng kula mboten butuhake bab probeya lair, mboten. Bondo donya mboten. Merga niki ajeng kula lakoni dhewe. Nek sampeyan ajeng bantu kali kula, mang bantu kekuatan kemawon. Mang bantu kekuatan. Sampeyan wong enom-enom, dadi upama ana sing ganggu nyarusiku nggen kula mbangun kayangan, sampeyan kudu iso mbrasta sapa sing ajeng nyarusiku anggen kula mbangun kayangan menika. Ya wis ngono aku manut karo kakene Semar. Ya aku manut karo Siwana Yantaka. Aku ya manut karo Siwa Semar.
aku bakal bantu lahir lan batin. Mongko Gen, sing jeneng wong niku nek duwe gegayuhan, niku mesti cobane bakale cemepak. Tegese pacobane bakale teka, ngoten. Mula lelakon niki ajeng kula lakoni dhewe. Nek sampeyan pancen ajeng mbantu karo Semar, kula ngaturke panuwun ingkang tanpa pepindhan. Nek mengko ana coba sing butuhake tenaga, sing butuhake kekuatan, kula pasrahke karo sampeyan. Nek cobane niku perkara batin, Semar sing bakal ngrampungi ampun kuwatos Ndara. Sigra-sigra yen premana kanca sigra ngrakinawang sesangka Nalendra mbekmarwa sing sang Katri kumulung mangrempak ing wadya Kurda kura reka giri-giri Ronanggono magawe gelarira wang-wang Tidhem madaning padukan karang kadempel. Nalika semanten iki Lurah Semar Badranaya wis ndawahake bilih arsa mbangun kayangan. Dinampi dening sangganing para putra Pandhawa dadak sakola ing mangke kasaru geger madyaning padukan ing karang kadempel. Samyalok yen to ana Nalendra ingkang rawuh wonten ing padukan karang kadempel datan tanana liyan kejawi amung nata ing Ndarawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Anganting ngrayi panengah Pandhawa Raden Janaka ing wantun minggah pendhapi akarya cingak Lurah Semar Badranaya. Mangulun baing para kawuli kanca piyak nata Ndarawati kepareng rawuh kanca piyak wene dalan.
Sinongwati jagat kinari namong mbak lumembak ombak ing samudra bale lumut amraganggeng awita denceng-dencengan kaget kula Den. Para kawula sami alok menawi wonten Alendra ingkang tedhak wonten ing Karang Kadempel. Lah kok jebul sinuwun Ndarawati. Kula ngaturaken bekti kula kunjung nggih Den. Iya. Kakang Semar ndak tampa kanthi lega legawaning penggaliku ora liwat pangestuku Tampanana Kakang Nayantaka. Kula pundi nggo jimat Ndara Janaka bekti kula nggih Gus. Jaya Kakang Semar ndak tampa Kakang tiba sepadha-padha. Ndara Setyaki bekti kula. Ya. Kakang Semar wis ndak tampa gawe gedhening atiku ora liwat pangestuku Tampanana. Kula pundi nggo jimat pariping dayanana ing kasantosan. Lah kok mboten nyono-nyono? Kula ora ngimpi apa-apa lah kok papan kula kerawuhan para her-her, para priyagung-priyagung. Waduh. Sinuwun Ndara Kresna bekti kula kunjuk nala garing tak tampa pangestuku Tampanana nala garing. Nun inggih sangat anggen kalau ndadosaken jimat pariping. Ndara Janaka bekti kula nggih Den. Iya nala garing tak tampa pangestuku Tampanana. Nun inggih Ndara Setyaki bekti kula kunjuk. Ya nala garing tak tampa pangestuku Tampanana. Nun inggih sangat anggen kalau ndadosaken jimat. Sinuwun Ndarawati bekti kula nggih Den. Panakawan Petruk tak tampa pangestuku Tampanana. Nun inggih Ndara Janaka bekti kula. Iya Petruk tak tampa pangestuku Tampanana. Nun inggih Ndara Setyaki bekti kula. Ya Petruk tak tampa pangestuku Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Sinuwun Ndarawati bekti kula kunjuk sinuwun. Iya Bagong ndak tampa pangestuku Tampanana tiba sepadha-padha. Kok ora basa iki to? Anu apa? Kula pun dinggo jimat paripe lali aku. Ndara Janaka bekti kula kunjuk. Iya Bagong ndak tampa pangestuku Tampanana. Kula pun dinggo jimat. Ndara Setyaki bekti kula kunjuk. Ya Bagong ndak tampa pangestuku Tampanana. Padha-padha le gedhe ning beda ya, Tru. Apane? Suarane Ndara Janaka karo Ndara Setyaki. Nek Ndara Janaka ki loro, iya Bagong ndak tampa pangestuku Tampanana. Nek Ndara Setyaki ki gedhe ning cantas. Heeh. Ayo pambegane dhewe-dhewe, watake dhewe-dhewe. Enten apa, Gus? Rawuh enten Karang Kadempel. Kakang Semar. Sepisan tilik marang karajaning Kakang Nayantaka ndungkap angka 2. Satemene ana pitakonan ing bakal ndaturake marang Kakang Semar Badranaya. Dawuh napa? Kabar sumebar warata. Yen to dina samengko Kakang Semar bakal ngayati jejiban, ya kuwi bakal mbangun kayangan. Nalika semono ndak anggep yen to apa ing dadi penjangkaning Kakang Semar kuwi penjangka ingkang lumrah. Nanging bareng ndak gelar, ndak gulung, dadi tipriksa ingkang kanthi permati. Jebul tinemune apa ingkang bakal mbok tindakake mau satemene bakal gawe geger jagat saisine. Mangke riyen. Kok gawe geger jagat saisine perkawisipun Kakang Semar? Yunadyan Kakang Semar kuwi sarta para kawula kabeh kuwi ngerti yen Kakang Semar kuwi titising Sang Hyang Bathara Ismaya. Kakang Semar kuwi titis dewa, nanging rak ya aja kaya ngono ingkang mbok tindakake. Tumuli Kakang Semar bakal nindakake mbangun kayangan ingkang ateges. Kakang Semar bakal ngembari marang panguwasaning para dewa sarana bakul mbangun kayangan ana ing Karang Kadempel.
Mula ora jenemukal yen to dadi runtiking penggaling Sang Hyang Pikulun Manikmaya. Ing nalika semana Hunyang Madyapada prapta ning negara Indrawati dawuh kelawan nata ing Indrawati supaya ngelikake sarta ngemutake marang Kakang Semar Badranaya. Aja nganti kebancut nggonmu bakal bangun kayangan. Merga Sang Hyang Bathara Guru ya Hyang Pikulun Manikmaya dadi kuwatir ing penggalih. Merga rumangsa yen to Kayiwangan Suralaya bakal dikembari dening panguwasaning Kakang Semar Badranaya. Lah kleru. Manikmaya kok mboten melu mriki niku pripun? Guru kok mboten melu mriki? Muridé rung teka kok. Kowe menengo tak tutuk gundulmu modar lho. Guru iki maksude Bathara Guru. Oh, tak kira nek guru SD. Guru kok mboten tekan mriki pripun? Lah nek pancen guru niku rumangsane kaya arep dikembari karo panguwasane merga Semar arep bangun kayangan. Kudune nanjehke dhewe teng mriki. Ora kok utusan Sinuwun Ndarawati, mengke ndak seling surup. Mengke ndak kleru. Nek kula matur karo sampeyan akeh-akeh sing kula aturke, mengko sampeyan ngaturke kalawan Hyang Pikulun Bathara Guru, mboten padha kali sing kula omongke, mengke ana sebutan dandang dikandhake, kuntul-kuntul dikandhake dandang. Witing perkara janjane kabeh ing dumadi wonten jagat niku merga perkara seling surup kaya ngeten iki. Mula nek kepengin Bathara Guru niku ngerti sejatine apa to karepe Semar, niku mangaturi tindak mriki Guru ken tekan mriki. Kula kandhanane, kula jerenge goboke Manikmaya. Supaya ngerti karepe Semar, ora kok utusan karo Nata Ndarawati. Niku jegese Guru niku mboten wani adu arep karo Semar, merga kula sing duwe penjangka bangun kayangan. Hadan. Terus tutusan kali Sinuwun Ndarawati. Terus karepe pripun? Karepe Guru pripun? Aku napa pengendikane Hyang Pikulun Bathara Guru? Dina samengko Kyai Semar utawa Kakang Semar Badranaya kinen murungake nggone bangun kayangan. Nek kula ken murungke kula ora iso. Kula ora gelem murungke bangun kayangan. Merga Guru ora ngerti apa to wigatine nggen kula bangun kayangan. Coba aku tak ngerti wigatine apa. Wigatine ora kok perkara kula niku pengen bangun kayangan papan sing magrong-magrong kaya kayangan Suralaya sing dumadi saka Jamrud Hergeni Mas Mutiara niku mboten. Kayangan niku papan sing becik, kayangan niku papan sing apik. Wonten kayangan mriku mboten wonten rasa memungsuhan, ora ana rasa regejegan. Anane mung ayem tentrem, matsinamatan daya dinayan. Uripe yen abot padha dipikul, yen enteng padha dicangking. Niku wong urip enten kayangan mriku. Mula kula kepengin bangun kayangan. Ngamarta niku embane kaya kayangan. Uripe para kawula embane kaya urip enten kayangan. Mboten kok kula kepengin bangun kayangan wujud papan sing magrong-magrong. Sampeyan niku pripun to, Den? Titis Wisnu kok mboten tanggap sasmita niku pripun? Kudune sampeyan iso matur karo Hyang Pikulun Bathara Guru kalih Manikmaya napa sing dadi karep kula. Ora kok sampeyan ming mambangun miturut dawuhing Guru, dumeh Bathara Guru niku sesembaning para titah sampeyan kon ngalor kon ngidul dibalangke ngetan ya ngetan, dibalangke ngulon ya ngulon. Kula nuwun sewu, sampeyan niku ratu apa watu? Watu. Gong. Coba kula tak takon. Sampeyan niku ratu napa watu? Nek sampeyan niku ratu, mestine nek dikongkon ngalor, dijlentreke riyen karepe pripun? Terus kudune kepripun? Niku sampeyan miterang karo Bathara Guru. Ora mung manut grubyuk ngalor ngidul-ngidul. Kula ngerti karepe Bathara Guru niku kula ngerti. Dheweke ora wani tekan kene merga Sor Prabawa karo Semar. Waduh. Ndelengi Sor Prabawa, Sor Kretek. Gong, kuwi nek nyaut kok mesti elek to. Merga wedi kali kula, tumuli utusan karo sampeyan. Pamrih napa? Sampeyan niku bendara kula, sampeyan niku pepunden kula. Terus nek sampeyan paring pangandikan kali kula, kula wedi karo sampeyan, tumuli kula murungke karep kula. Mboten kok. Mboten. Ampun malih kok sampeyan Bathara Guru sing dadi sembaning para titah tekan riki menging karepe Semar.
Mongko gegayuhan kula niku apik, gegayuhan kula niku becik. Kula nek gegayuhan apik sarta becik, aja kok sak pepadaning ditasik elek-elek karo Semar. Lah mbok dewa kayangan kon medhun kabeh teng mriki. Mboten ajeng kula paelu sinuwun. Paisane ku Bathara wayah loro jagat. Dadi ngono to karepaning Semar Badranaya. Yen ngono wis ora ana tandha tresnamu karo Nata Ndarawati. Yen ngono wis ora ana tandha ngabektining Semar Badranaya kalawan Nata Ndarawati, aku kuwi sesembahmu. Aku pepundhenmu Semar. Ing lumrahe kowe mesti mbangun miturut kalawan pepundhenmu, lumrahe kowe mbangun miturut kalawan Nata Ndarawati. Nanging sengguh temen ucapmu, kemewat kowe ngregem jimat. Kaya rumangsa wis bisa ngakahi jagat. Yen ngono tak temtokake yen to Semar Badranaya wis ora manut karo Ratu Ndarawati. Yen ngono yen Kakang Semar ora gelem murungake nggone bangun kayangan, apa aku yang bakal murungake Kakang Semar nggone bakal bangun kayangan. Nadyan kudu kepiye carane rawe-rawe rantas mana-mana bakal tak putung Kakang Semar Badranaya. Ngopo Gong? Arep jengklet kesangkut. Kok ndadak kesangkut? Kurang trampil lah prei 5 dina. Ayo. Keprigel aku suda iki. Waduh. Arep ngopo kowe maju? Arep mangsuli sinuwun Ndarawati. Bagong iki perkaraku. Iki ya perkaraku kowe bapak kowe. Kowe wong tuaku Pak. Rumangsane nyepelekke karo Semar. Semar ki bangun kayangan ora mung pisan iki. Semar ki bangun kayangan wis bola-bali. Biyen jaman Semar isih ngrekoso, ta Pak. Panen dele. Bali panen dele tukokke cagak siji, nggo panggo bangun masjid kono, masjid kene, masjid kene. Sapa sing ora kepul tangan Budira Semar? Ta Mir? Mbok Pak ngono, Mir wae. Ya. Aku mung arep bangun kayangane kok ana pepalange, rumangsaku kok dumeh dikongkon Bathara Guru kok arepe terus menangan dhewe. Bagong kowe arep ngopo? Lho, arep nesu. Nesu karo sapa? Lho, karo kowe. Kowe gelem ora tak nesoni? Aku ora ana perkara karo kowe, ning karo bapakmu. Sinuwun. Amun kaya ngoten sinuwun. Sampeyan kok terus ajeng menggak karepane bapak lembangun kayangan. Bapak niki duwe niat apik lho. Wong duwe niat apik kok dibebeda, wong duwe niat apik kok diganggu. Arepe pripun kula nyuwun pangapunten apa ya? Ora kaya omong ora jelas kok. Kok kula nyuwun besok karo sampean. Karepmu piye? Sir sampean pripun? Bapakmu kudu leren nggone bangun kayangan. Ora iso, wiwite urung kok leren. Ya Mar ya? Tenang Mar, tak bantu Mar. Wong aku iki karo bapak sayang, bahwa aku tresna karo bapak. Nganti aku dadi letkol kaya ngene iki nek ora saka bapak ora bakal iso kelakon. Letkol apa? Letkol Sukino. Ayo. Aduh engko nek ngetokke banci jenenge Sukini ya truk ora apa-apa. Rumangsane padake ora. Sapa sing ngagro-agro bapak? Aku sing ora trima. Aku sing ora trima pokoke. Nek sinuwun Ndarawati ajeng kepareng bebeda karepe bapak nek kudune lho, kudune sampeyan niku kudune niku bijaksana. Kudune sampeyan niku ngenggoni rasa rumangsa. Sampeyan karo bapak niku momong para Pandhawa. Nek Semar duwe gegayuhan, kudune Nata Ndarawati niku nyengkuyung, ora kok malah bebeda. Tor niki lak dienggo kabecikane negara Ngamarta. Ora dienggo kabecikane bapak dhewe. Niki ora gegayuhane pribadine bapak, ning bapak goleke anu dibantu reng golek anu. Kuwi kata-kata ya ora apal. Kabagyaning wong iki kabagyaning wong liya. Sing bapak dhewe wani ajar-ajar ya, Pak. Demi masyarakat Karang Kadempel lan negara Ngamarta. Lah kok sampeyan sing rumangsa dadi pujangganing para Pandhawa kok malah
menggak karepe bapak ming perkara sampean manut karo Bathara Guru. Aku ngerti silsilahe. Kresna iki sapa? Kresna iki sing Sang Hyang Bathara Wisnu. Wisnu iki sapa? Wisnu anake Bathara Guru. Mula anak kudu manut karo bapak. Nek aku salah. Ora sak teruse wong tuwa ki bener. Ngono? Ja omong kok meneng wae ta iki? Nek bapakne akon bab sing ora apik, anak ki ngelekke, ngono lho. Dielekke, Pak, ngene iki ora apik. Ngene iki apike ngene, ngono. Ora kok ming sendika, Pak. Anak bangun miturut dawuh bapakne, lek aku ngeleh colongke telo, mangkat. Aku salah. Kok ngono kok Semar bangun kayangan kok dumedikon karo bapakne Bathara Guru kok. Wisnu, Semar dipenggak aja bangun kayangan, mergo ngembari marang kayangan Suralaya. Bapak ki ora arep gawe papan sing magrong ki ora. Ning bangun moral, jiwa, pri kemanusiaaning para masyarakat Ngamarta. Pri kemanusiaan ki apa, Gong? Hah? Pri kemanusiaan ki apa? Ya ming manungsa ketemu peri. Oh iso omong ra iso ngandhake kok. Moral PMP. Waduh. PMP iki pendidikan moral Pancasila. Kuwi wis ra ana ning atine masyarakat, mula arep ditukulke meneh karo bapak. Aku kowe kok nyarus iku. Nek kowe arep mepalangi karepe bapak, ora masalah. Ratu Ndarawati, ora masalah. Lho, kowe malah ora basa karo aku. Tak basanono wong sampean pakartine elek kok. Aku wegah basane wong elek. Lho yen ngono kowe wani karo Kresna. Lho. Aja kok sampean. Dewa mudhun wae aku ora wedi. Gong, nek omongan cangkeme sing apik. Engko nek ana dewa medhun tenan. Mbok sing apik lambene truk. Kowe wani tenan ora? Ora Aku dadak nyebut ora. Ya wis udu dewa. Lho. Omong kok mulak-malik. Yen pokoke masa memarang aku, tetep aku ora trima. Tan trimane Bagong sapa wae sing arep meparangi karepe bapak kena watane iso nglangkai kuwandane gareng. Weh. Aku ngapa? Rasanange ora. Aku arep mati Truk. Ora wong Bagong iki ngapusi kok ora. Langkahno kuwandane Bagong legane atiku. Bagong, non. Ngguku karepe dhewe panungsmaning jajalanat. Kowe wani gendak sikara, kowe wani nyuwara elek karo Kanjeng Prabu Ndarawati. Kowe nyawang ora aku sapa? Lho. Iki piye ta iki? Sone iki nek dapukane ra apal takon sutradarane. Kok takon aku sapa? Lah kowe iki sencaki. Wong kok ora ngerti karo dapukane. Aku sapa? Senopati Ndarawati. Sapa sing wani karo Koko Prabu Ndarawati tandhinge Setyaki. Yen ngono kowe wani karo Setyaki. Nun sewu nggih, Mas. Ratu Gustimu wis tak tantang apa meneh ming sak ngisore. Kowe iki senopati, kowe iki sak ngisore ratu. Jelas wedi aku. Lho kita iki jelas wani aku ora ana wedine Bagonge ora ati karo sapa. Yen ngono wani harus diaki sing tak wedeni apamu. Metu njaba. Piye? Metu njaba. Gong tak tutuk sirahmu kowe. Iki peresmian masjid ora clemongan cangkeme. Aku kan metu njaba. Gelem ora gelem ya. Sasake apa. Terserah lah pokoke. Manut aku pokoke. Metu njaba metu apa? Ayo legandang dereng metu tututi raden lagi.
Bagong ki ora pisan ora pindho gawe perkara. Aku gah nek kon ngewangi perang musuh Ndara Sencaki. Aku gah Gong nek kon ngewangi perang musuh Ndara Sencaki kae wong ampuh. Ora usah do melu-melu. Tak lakonane dhewe. Kowe kalah. Sing ngomong sapa Pak? Giri Lusi jalma tan kena kinira. Cacing kae kala mangsa iso tekan pucuk gunung mula aja sok ngembe karo wong, aja sok ngilani karo wong. Aja tok sawang blegere ming wujud Bagong kaya ngene. Sawangan, Pak. Aku ning alun-alun. Alun-alun ngendi arang kadempel kok alun-alun? Lapangan bal-balan. Aku gelut karo Sencaki kalah trima suduk salira. Nek pancen wani kowe nututana Sencaki. Sik. Lho. Kok kok sik piye? Awak dhewe jane ndek jagon. Lho. Sapa jagone? Ki do ngopo ya ning mburi iki? Ngandel ora. Iki mbakoku. Malah go uduk-udukan. Dudu aku Bagong, Yayi Antasena. Wah, ora iso. Kowe nglinting kok sak jempol-jempol. Boros. Ana apa? Mriko, tindak mriko. Wah, wis. Malah wis ganti training barang arep gelut e. Lho, arep gelut karo sapa? Riki tengok riki tak kandhani. Satria-satria jare mau sore, Kakang Sewan, tak bantu lahir batin. Yen ana apa-apane kekuatan aku bantu kekuatan. Ngomong apa kowe? Barang kene geger kok malah do udut-udutan. Mbakku larang e. Mbakku le njaluk kowe. Weh ngawur. Le tuku, le nyolong. Wah. Nyolong kok pamerke. Ndara karo kaca? Iya. Wah, iso metu kebule irunge. Sajake enak tenan udute. Lenggah? Yo. Do tak perintah do manut e. Dadi lakon bengi iki. Aku kok dadi kok ngene ta bentuke iki. Klerune njupuk e. Piye ning opo, Gong? Niki wau Sinuwun Ndarawati rawuh. Ha. Terus Sinuwun Ndarawati jebulna didombani karo pukulan Bathara Maningkem. Manik Maya. Saka Kahyangan Surabaya. Suralaya. Dukale mriki numpak pramek napa ora ngerti. Ning pokoke tekan kene utusan karo Sinuwun Ndarawati. Sinuwun Ndarawati kon nanjih kali Bapak Semar merga pukulan Bathara Guru rumangsa kawatir nek Semar niku ajeng bangun Kahyangan ngembari panguwasane ngiwang pikulun Bathara Guru teng Suralaya. Lho. Lah apa kakene Semar ora mblabari utawa ora matur marang Siwa Ndarawati nggone bangun Kahyangan iki ora mbangun wujud papan sing magrong-magrong. Empun. Ning tetep Sinuwun Ndarawati ajrih kalih Sing Bathara Guru dawuh karo Semar tekaku ana ing papan kene supaya kowe murungake nggone mbangun Kahyangan. Wah, Semar muring. Wah, Ora bangun Kahyangan lho. Sampeyan iku kudune titis wis werna-werna bla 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 bla. Yo. Nganti Samatra Sinuwun Ndarawati ngentut ngendikake nek nganti Semar ora murungake nggone bangun Kahyangan aku sing bakal murungake. Tratap sing mak tratap kula nesu maju mengarep. Terus Sinuwun Ndarawati tantang. Lho kowe nantang karo Sinuwun Ndarawati? Heeh. Ayo ben mangkel kok. Semar arep dikaco. Terus iki Sinuwun Ndarawati nanti metu njaba. Sinuwun Ndarawati metu ning jaba. Karo sapa kancane? Raden Janaka. Karo meneh Raden Setyaki. Sing ora trima Setyakine maju mengarep malang kerik brengose obah kabeh. Aku ya ora wedi brengose ya tak obahke. Endi kowe ra dibrengos kok?
Wah, tutuk ndase Bagong. Oh, bano ndut-ndut ngono. Brengos kok ndut-ndut. Ha, brengos ya tak obahke kula ya nesu. Terus dadi tantangan. Ndara Setyaki Bagong nek wani karo aku metu njaba. Oke, tak. Apa tak turuti karepmu. Blajat metu njaba kabeh. Dados kowe nyeluk aku. Sampeyan mau muni piye? Sing endi? Sing kowe mau nek aku mbantu karo Semar, mbantu kekuatan. Ha iki pacobane Sinuwun Ndarawati, Ndara Janaka karo Ndara Setyaki. Saiki ngene. Ndara Antaséna, Ndara Garkaca, Ndara Antarja tak du karo Ndara Setyaki karo Sinuwun Kresna wani apa ora? Nek entuk paliyale bapakmu aku wani. Nek bapakmu ngelilani aku wani. Mir, omong Mir. Setan tenan kok. Pancen setan tenan. Lho kowe kok ya. Aku to dudu kae ora wani ngono iki. Tak kira nek ndok mripatmu rada kira. Tiru-tiru gareng po. Wis. Aja disenggol gareng kong ndak nangis ora. Aku kon piye? Sampeyan paring pangandikan Ndara Antaséna, aku pasrah katentremaning Karang Kadempel. Sapa sing arep gawe kisruh nggonku mbangun kayangan disingkirke. Ngono ga wis. Engko aku ngedu anak karo wong tuwa. Mir. Ki nek kowe ora omong ora rampung-rampung lho. Meng ana omong ngono aku ki wong tuwa nganggo petung. Petung. Gelem omong ora? Ora gelem seret metu njaba. Wedok kok ngawur ben. Aku metu njaba kok ya metu njaba ben. Gak kudu adil apa kok. Masa aku metu njaba aku metu jeragal. Ndara Antaséna. Terus yuk. Ayo. Ndara Antaséna. Kula pasrah katentremaning Karang Kadempel. Sinuwun Ndarawati mangundurke. Pon omong sing ngomong cangkemmu. Wong cangkemmu mbone ra jamak-jamak ketara ya. Ngerti? Ayo wis. Den. Nek pancen kudu kaya ngeten lakone nggih pun dilakoni mawon. Merga kula niku duwe saloka, sing becik bakal ketitik, sing ala bakal ketara. Nek Sinuwun Ndarawati duwe niat jahat, duwe niat ala karo Semar mesti ketara. Sampeyan nek mbelani karo tumindak sing apik diayomi karo Gusti sampeyan, Ndara. Panjen bocah siji iki mesti gawe perkara. Ora aku sing gawe perkara. Sing gawe perkara ya wong-wong sing arep ngganggu karo kowe kuwi, Pak. Iya. Ya wis nek pancen Sinuwun Ndarawati karepe ala karo aku, mongko aku ra mbibiti ala. Wis to, percaya.
Sapa sing tandurane apik, tukule ya bakale becik, sapa sing tandurane ala. Mesti bakale keweleh. Tenan, Pak. Heeh. Ning aku njaluk karo kowe. Aku ora duwe, Pak. Kowe sik to. Aku njaluk karo kowe. Kowe aja ming meneng bae. Ning kowe. Iki grisane ya. Meng ketemplokan kupu nang keleke kok. Aku njaluk tulung karo kowe. Kowe yo melu tumandang karya. Siapa? Sendika ngestakaken dawuh. Aja meneng bae, nggih. Nek iso perang ning nganggo akal. Maksud lu karepku perang ning aja nglarani. Nek iso nganggo budidaya, igo partikel piye carane mungsuhe kalah. Ning kalahe kalah wirang, ora tatu, ora lara. Oke, mengko gawene, Pak. Iya. Ayo ngaten sampun cekap. Kula matur sampun Bapak Semar. Menawi lepat diagung pangaksami keparang medal Jawi mbibaraken para kawula ing sampeyan gantung sebo. Kowe iki nek gelem basa apik ya apik. Ning nek wis omonganmu sak karepmu dhewe iki kaya ora weruh tata krama. Tapi ini Pak. Tapi ini piye? Ini apa niki ungkapan hati masyarakat kecil seperti saya, Pak. Iya. Wis Bagong anggere kaya ngono wis ora iso dilekke tenan. Rumangsaku kok iya. Petro, dalem, Pak. Petro. Wonten dawuh. Kawula dibubarke ditata aja nganti ana ing kasempyok ing aradan. Nggih, ngestokke dawuh. Karawitan Karang Kadempel. Dikon ngonekke gendhing nggo ngiringi bapak mlebu ana ing dalem. Kasemaran. Dalem kasemaran iki maksude piye? Ngestakaken dawuh, Pak. Gendhing kesenengane bapak. Nggih. Ampun sing angel-angel, Pak. Sing gampang-gampang mawon. Merga niki enten sing pocokan, Pak. Iya. Santi Mulya, Santi Mebel. Santi Mulya kok Santi Mebel. Pelok niku, Pak. Gek ayo limbukan bojone Gareng karo bojone Bagong kon ngelimbuk cangik. Nglipur sanggane para lenggah. Ngestakaken dawuh, Bapak. Bapak ngestakaken dawuh. Nyun pamit, Pak. Sing ati-ati.
Eri ing jaman kaya sing eling iku budaya matur sembah nuwun tanpa upama ya nak ya wis kelakon awak dhewe sowan ya ana ing ngipak ya
Kecamatan Kelurahan Dusun Karangwetan, Kelurahan Ngipak, Kecamatan Karangmojo, Kabupaten Gunung Kidul. Ya. Sing kepareng kagungan hajat panjenengane Mbah Trisnorejo. Mbah Trisnorejo. Ya, sing saiki lagi nandhang gerah disunake donga pangestu ning para lenggah, para sutresna budaya sing rawuh ana ing kene, ya, supaya panjenengane pinaringana saras. Amin. Pinaringana sehat. Amin. Tutuk momong putra wayah. Iya, apik sing becik kaya ngono. Ya. Bengi iki ora acara rasulan sing biasane dianake ana ing Gunung Kidul ora ana. Nanging iki lain daripada yang lain. Tegese lain daripada yang lain. Mbah Trisnorejo ana ing dina Rebo tanggal 15 Januari wis paripurna nggone mbangun masjid seluas 165 meter persegi di atas tanah seluas 284 meter persegi dengan biaya kurang lebih 500 juta rupiah. Oh iya. Masjid diparingi tetenger utawa asma Ar-Rahman. Oh iya, kae sing nang ngarep kae no. Tanah lan bangunan masjid diwakafkan kepada masyarakat dusun Dungkasi dan dusun Karangwetan, Kelurahan Ngipak, Kecamatan Karangmojo, Kabupaten Gunung Kidul. Luar biasa ya Mak. Iya, arang-arang piyai sing wis isih kersa mbakafke apane atawa bondo donyane kagem bangun masjid. Mongko panjenengane kuwi lek bangun masjid ora ming pisan pindho no. Iya. Miturut ahli waris utawa miturut putra-putrane sing nalika semana crita karo aku panjenengane wis bangun masjid pirang-pirang nggon. Iya. Sarana panjenengane kuwi nadyan mung piyayi tani nalika panjenengane panen dele, panen kacang, kuwi wiwit saka sawah tekan omah kuwi ora digawa kabeh panene nanging ana sak propirangan sing ditumbaske kayu utawa ditumbaske uba rampe dienggo mbangun masjid kono ing kene no. Ya. Mula ora aneh nek panjenengane nuwun sewu nadyan tak isih sugeng ana ing alam padang ning kaya wis mapan ana ing kasuwargan. Buktine putra kabeh ora ana sing ora iso njunjung derajating piyai sepuh putra-putrine kabeh. Sing nomor 1 panjenengane Bapak Letnan Kolonel Sukino SH TNI AD Jaksa Militer. Angka 2 panjenengane AKP Edi Mulyono, ya kuwi ajudan menteri. Angka 3 Ibtu Mujianto Esos Polda DIY. Angka 4 Ibtu Sriyati Esos MM Polres Sleman. Angka 5 Ibtu Eni Nurlina Sari Eskom MM Polda DIY. Angka 6 Ibtu Sri Mulyani SH Polda Palu. Angka 7 Letda Purnawirawan Gunarsih TNI AD. Angka 8 Surahyo Swasta. Angka 9 Suratmi Swasta. Angka 10 Dr. Sumiyati MPD Guru SMA lan dosen. Angka 11 Nurdadi Untoro Esos PNS Kominfo. Ki luar biasa no. Iya. Panjenengane Bapak Trisnorejo sing notabene piyayi saka gunung nuwun sewu saben dinane ming saba ning sawah ana ing Tegal ning anak-anake kabeh iso njunjung derajate wong tuwa. Ya. Arep bapakne kuwi sugih bondo donya nek anake mrosal mbedugal ora ngerti tata krama ora duwe titel ming entek-entekke bandane wong tuwa. Wong tuwa urip kaya wis dibleseke nang neraka. Ya pancen bener ya Mak. Luar biasa iki nok Mak. Jan ya iki undu-unduane Pak Trisnorejo nggone mbangun masjid mrana mrene nganti iki makafke masjid Ar-Rahman iki kagem para warga dusun entuk-entukane kaya ngono kuwi Gusti Maha Adil kok nok. Ya pancen bener ya Mak. Ya matur sembah nuwun tanpa pepindhan ya. Mula ora aneh nadyan sing duwe gawe panjenengane Bapak Trisnorejo ning Pak Lurah Kepareng Rawuh, Pak Camat Kepareng Rawuh merga ngrumangsani lelabuhane panjenengane Mbah Trisnorejo. Oh ngono ya. Iya. Monggo mau Pak Lurah wis paring dawuh karo awake dhewe. Ya. Nek peresmian kelurahan kuwi arep nimbali. Ya. Iki arep lagi diomongke ning wis tak catet kok. No. Pak Lurah lagi ngendikake wis tak catet, wis tak corek tanggale dadi wis tak arep-arep li rawuh sok kapan. Iya. Apa kira-kira sela? Ketoke isih sela kana? Iya. Ya ora apa-apa ya, Mak. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Lah ya aja nganti kalah kok.
Mbah Trisno Rejo we nanggap ijen kuat kok kelurahan nanggap ora kuat. Iya. Lah ning Mbah Trisno Rejo putrane Letnan Kolonel terus ajudan menteri. Lho aja disawang kaya ngono enak. Ya, kuwi undu-unduane kok. Ya, undu-unduane Mbah Trisno Rejo kaya ngono dadi saiki Mbah Trisno Rejo butuh apa-apa ki mung karya apa. Biyen ling ngopeni letkol, ling ngopeni ajudan menteri, ling ngopeni dokter, ling ngopeni AKP lan sak piturute iku ya nganti banting raga meres keringet. Nek saiki dhewe panjenengane ngunduh wohing pakarti, ngunduh wohing nggone ngula mentah anak kuwi sak mestine. No Sukina. Heeh. Aku tanggapno wayang jelas langsung siapa? Bapak ora san dadak rekoso tak tanggapke wayang. No Sukina aku pengen bangun masjid kaya ngene iki gawekno gaweke tenan. Yo undu-unduane ngono kuwi ya mak undu-unduane ngono kuwi. Mula adiling sing kuwasa iki kaya ngono kuwi tenan. Iya pancen ya bener. Heeh. Iki ki neng sing pegawe swasta. Pak Surahyo karo Bu Suratmi. Ki sajake rada ndablek. Ha iya. Liyane lekol-lekol polisi kok iki mung swasta. Ki anak sing rada ngeyel iki ya wis ora apa-apa, karang sing jeneng anak ki ana sing apik ana sing rada ngeyel. Ha iya. Kudu ana ya mak, kudu ana sing rada mbejujak. Ya ora apa-apa mak. Heeh. Matur sembah nuwun ten akeh panjenengane padha lenggah ning Jakarta no. Ya Pak Letnan Kolonel Sukino wi anggere awake dhewe sowan ning Jakarta mesti rawuh. Oh iya, mesti nonton, mesti meresani panjenengane Bapak AKP Edi Mulyono sing dadi ADC menteri kuwi ya mesti streaming. Oh iya. Wah, wis pokoke alhamdulillah awake dhewe akeh sing padha tresna kok nggih. Iya, matur sembah nuwun. Sepisan malih menapa ingin dipun danaaken utawa dipun aturaken mirip Bapak Trisno Rejo dhateng para masyarakat wujud masjid menika saestu. Menika dados sarana waluyanipun gerahipun Pak Trisno Rejo. Ya, amin. Menika dados sarana gandeng panjenenganipun Pak Trisno Rejo menika sampun paring papan panembah dhateng para warga masyarakat pedukuhan tertentu kemawon sedaya sami ndongaaken dhateng Bapak Trisno Rejo supados pinaringan saras ya nak. Amin. Sing dijaluk ya pancen ngono kuwi ya mak. Ya. Yo karo iki mau wis ana welingan panjenengane Bapak Letnan Kolonel Sukino ya malah awake dhewe dimesake no. Dimesake piye? Nyuwun pangapunten nggih. Bocange tebih-tebih dugi mriki benjang-enjang bibar jam 3 mboten napa-napa. Aku ya sip aku ya. Ya ora apa-apa ya mak. Dadi iki krumangsane Pak Letnan Sukino iki dhewe iki lesuwan adoh banget terus dimesake dikon bubar jam 3 kok ndak le perjalanan ke susu-susu. Oh iya ngono ya. Kuwi tenan kok. Demi Allah, ayo. Aku ora gawe-gawe lho piyaine isih lenggah takonono nek ora percaya. Apa? Iya. Apa Letnan Kolonel kok ngapusi? Ya ora mungkin didikan militer kok. Iya, pancen bener ya, Mak. Iya. Lan sugeng pinanggih karo warga saka Dusun Karangwetan, Dusun Dongkasi, Kelurahan Ngipak kene iki no. Oh. Iki berarti iki padha karo desa dusun ngisor kono Yoja kono. Nek kono wedok tok, nek kene lanang tok. Kok wedok tok? Kono ya ana desa Ngipik. Heeh. Iki ana kelurahan Ngipak iki dadi berarti mbok menawa jodoh antarané Ngipik karo Ngipak. Iya. Bener ya, Mak. Heeh. Matur suwun. Iya. Matur sembah nuwun. Iya. Ayo diaturke lelagon. Heeh. Supaya aja nganti ngoyak wektune iki mau titipan saka catering. Oh iya. Wah, jan nyenengke tenan. Aku ketemu karo keluargane Pak Trisno Rejo iki jan putra-putrane kabeh no. Wah, foto nganti raiku ketok separo barang. Aku ki rung mayange surjanku wis teles kok. Iya, ya ora apa-apa. Nggih, nyuwun podang kuning saking catering Gudeg Manggar Bu Kristin. Oh iya. Jalan Jagalan Jeruk Sari Wonosari Selatan Perum Jeruk Sari. Matur suwun. Heeh. Kinawala diwaca sik kabeh mengko gek gojek karo ibu-ibu Waranggana keparenge Pak
Sukina ora nganggo bintang tamu ora no. Nyuwun lagu Podang Kuning Tombo Kangen matur sembah nuwun saking Bapak Karjilan Umbul Sari Piyungan. Wah, Piyungan rawuh mrene. Mbok menawa ya wis rada kesuwen awake dhewe le prei no. Ya, ana ta seminggu libur mulake sing padha kangen ya sugeng dalu Mbak Cangik kula tukiman juragane Palawija munggi semanu nyuwun lagu tembang kangen nggih. Tukiman. Dua kunci. Sugeng dalu ya Cange nyuwun Podang Kuning kula Pak Ratno saking Gading. Oh ya. Diaturake mboko siji ya Mak ya. Sindene eneng 8 iki tak aturake sowan Bapak Sukina sak keluarga Pak Trisnarja ya lan kabeh para putra-putra panjenengane Bapak Mulyana Edi Mulyana ya. Mau welinge kon bebas wae le mayang ora usah dadak kewengku nok perkara lakon monggo ning sing dijaluk Semar bangun kayangan ya aku nganti bingung Semar bangun kayangan ning wayange Banci kedah medal modar ora kowe ha iki sing inti lakone iki apa coba ya karang ya kesenengan ki dhewe-dhewe mula ya Semar bangun kayangan versiku iki mbok ana 10 jenis tak olak-alik tak karang dhewe. Ya ngono ya Mak. Iya men ora jeleh penonton iki men ora jenuh. Ya. Digawe dhewe ora apa-apa. Ya sing bagus Semar engko jam 3 kurang 10 bangun kayangan. Ya. Ora ketang ming diucapke ning sing penting wis bangun kayangan. Ya. Pancen ya bener ngono ya Mak. Iya. Yo, alon-alon no. Ya. Ki mau ana welingan saka piyai sing aku neng nggon transit mau. Ya. Ngersake caping gunung boyo diaturake dhisik men sindene kabeh dirasake suarane sik Mak iya saka wit saka Mbak Ria nganti tekan Bu Prastiwi ya sing pojok kono heeh mboko siji sik sak arapan ya mengko gek mboko nyiji diaturi maju ning saiki lenggase no ya ngono ya Mak iya mangga neno ah iki kok seragame kok beda dhewe lan jenengan mboten numbaske kok sapa jenengan lah sampean ora nyuwun kok nggih nyuwun Pak ah ya sesuk tak tumbaske aku ki mengkari jawabe kok Mbak oh ngeten nek sampean kira-kira teko seragame beda terus ngadep aku seragam kula beda ya Pak langsung mesti tak lung siap aku ki wong ora tau eman kok. Iya. Aja kuwatir pokoke. Esuk tumbas sing kembang-kembang. Telepon ndi? Ini sik kembang-kembang kaya ngoten niku lho. Oh, ngeten sih. Maksude ora. Benjing patos nggih? Benjing patos. Mang golek dhewe aja kalih kula. Kula kinten jenengan ajeng ngeterke. Kula niku nek lunga karo wong niku kaya moh mulih rasane yo ana. Duwe lara kerasan. Loro kok kerasan ora. Ya, mangga. Saben bengi nyawang Kendhange iki ora ngejak jenggleng. Iya. Nanti ini blakun tak gentung. Duk. Iya. Yen memajang geser Mbak Ika Suhesti. Ya. Lah iki piyayi Gunung Kidul saka Tanjung Sari. Yen memajang monggo. Yen memajang mong karo janur kuning ya cecere meneh Mbak Elisa ya iki sing dikersake Pak Sukino mau wis geger wae Elisa kok durung kelihatan ya kok nanti enggak datang iya datang Pak wong udah tak bayar kok aku iya mangga
Pacitan. Iki Mbak Tatin. Ya. Jana Ya. Terus Mbak Ayu, lho, Mbak Ayu wis mangkat, wis. Alhamdulillah wis waras kok, no. Ya syukur. Bar diparingi apa jenenge karo sing gawe urip ya maune ngandhut terus jabang bayike ora berkembang. Wo. Terus paksa dijupuk wae timbangane malah ora prayoga. Wo, di nek carane piyai kedokteran dikiret. Diresiki jerone. Iya ya Mak, ya ora apa-apa. Tegese urung diparingi rejeki karo sing gawe urip. Didhawuhi supaya mbudidaya meneh no. Ya. Berusaha. Heeh. Ya. Ora usah trauma wong kaya ngono kuwi. Ora kena trauma kok. Iya. Ngono kuwi urung diparingi rejeki iki ora kena trauma. Ya. Ya, Mbak Ayu. Mangan. Ya, parikan kagem Pak Trisnorjo. Ya Mbah Trisnorjo. Ayo do didongake sehat. Monggo Mbak. Sapa wiwit saka Mbak? Sapa? Mbak Ria. Ya. Nah kudune sampean iki wis tanggap. Mengko nek tekan kono mesti parikan saka aku. Langsung ngarang. Ya. Pamane tuku meja. Nggo dideleki klaras. Lho. Mbah Trisnorjo mugi-mugi enggal waras. Ming sak ngono e gampang wong ngarang ngono kuwi. Ya pokoke tiboko. Heeh. Gelar kloso ya kena. tinggi napa? Hah? Tinggi napa? Nggo ngapa-ngapa kena. Wis ana. Lah malah ditakoni kok wis tak nehi anu jenenge iki tak blabari gelar kloso. Yo, Mbak. Menyang Solo. Menyang Solo gelar kloso. Ora. Terus Neng gone mbok tentrem. ning gone mbok tentrem. Terus Lho kok guyu lho. mboten napa-napa lho. Mbok tentrem ki ora ning Solo ning Yojaya ana tentrem. Ora ning Yojo ning Karangmajaya ana tentrem kok. Iya. Sekarang jeneng tentrem ki akeh banget kok. Artine apa, Mangga? Keluarga Mbah Tresno. Rejo. Mbah Tresno Rejo komplite. Oh, keluarga Mbah Tresno Rejo. Mugi ayam tentrem. Amin. Kuwi sak keluarga kabeh sing di apa sing didongake. Ya. Ayo Ika. Tuku klapa Tuku klopo. ning Purworejo. Wah. Ayo teneh. Kulaan, Pak. Ayo kulaan. Tukune deganse. Lah terus Tukune engko nek tekan Yojo wis dadi klopo. Tuku klopo ning Purworejo tekan kene teneh wis parutan. Iya. ya gari meres kok. Yo. Artine Mugi Mbah Tresno Rejo tansah panjang yuswa. Amin. Ya, monggo Mbak Elisa. Ya, Elisa. Aku jejogetan Gitu. sajake rada kumat. Terus Mugi Mbah Tresno Rejo lan Masjid As'ar Rahman tansah dikenang masyarakat. amin. Ya. Sembah nuwun. Ya terus. Tatin. Mangan telo. Tek telu. Ayo. Monggo kowe ngerti dhewe to, Nak. Apik-apike telo iki nek Gunung Kidul.
Tela ditandur nang Jogja paling tukule ming semene-mene iki. Nek Gunung Kidul sak mene-mene. Masa semene entek 3. Sepira to? Semene. Masa Heeh. Nek sak kulite sakmene. aku mangan sing cilik wae. Yo. Mugi Mbah Tresna Rejo Heeh. manggih rahayu. Amin. Ayo, Mbak. Mbak Ayu. Yo, terus. Menek ondo, Menek ondo. tiba kluman. Terus Mugi Mbah Tresna Rejo tutuk le momong putra wayah. amin. Apik yo, Mbak Neti. Yo. Yo. Sikil kula lara. Sikil loro. Sing cetha lho. Pripun, Pak? Kirang cetha, Pak. Aku sok nyemelangi nek sikilku lara ngono. Kirang cetha niku, Pak. Heeh, terus Sikil kula lara. heeh, terus Siwal kukune. oh siwal kukune. Heeh. Mugi keluarga Mbah Tresna Rejo Heeh. kanca rejekine. Kanca rejekine ya. Jejere Mbak Wahyu ya. Tuku kathok dawa. Tuku kathok dawa. Nggo nutupi kathok cekak. Ning kota gedhe. Neng kota gedhe. Kagem Aku tak gedhe iki nggon perak kok tuku kathok dawa. enten, Pak. Oh ya, ya. Kagem Pak Tresna Rejo sak keluarga. Heeh. Mugi kabul dongane. Mugi kabul dungane Mbak Bu Prastiwi ya sing apik lho Pras. Mbah Tresna iki gerah lagian. Ning pasar Karangmojo Waduh. tuku beras. Heeh. Mugi Mbah Wangsa Rejo Ngawur. Tulung Mas niku mang gotong mang buang teng kidul desa. Ora gatekke lho, sinden 7 wis muni kabeh. Sapa? Sapa? Tresna Rejo. Nggih, Wangsa klentu nyun pangapunten nggih, Mbah. Tembak mawon, Pak. Sopo? Pak Sukino kuwi ya letkol e masane. Saking ngriku mawon langsung nggon bathu niku tor. Mengke tak buange wis sasaku. Ampun kleru lho Pak nek nembak kula. Wih, malah kurang ajar to. Malah muni kleru, ora bakal kleru tukang. Yo. Mugi Mbah Tresna Rejo pinaringan bagaswara. Amin. Ya. Ana Sudan monggo lajenge sinten? Ya. Panasudan udan panas kaleng-kaleng Capek. capek gunung. Ya, kanca-kanca ya. Misowa capek gunung. Ya. Ya lho. Oke sing padha sigrak-sigrak. Lah iya bar preyok. Heeh. Ading-pading. Iya. Ya ana sing peteng, ana sing ding. Ya ora apa-apa. Ya mangga. Natian Mbak Wahyu. Nadyan wadon sarta lanang Inomane
inumane banyu bene ya langgame sisan dul langgame sisan dek jaman yuk dek jaman yo ya engko tibake ndangdute kur monggo mangga sakar bisa